Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya.
Belum. Bawanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat rek. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedanipun warga Dusun Belut, Desa Gintungan. Leres nggih? Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak kalian Ibu Soibul Hajah. Tidak lupa juga selamat malam buat sabu-sabuku semuanya. Halo. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasukatan gening-gening manis campur sari. Sumoga Kang Mas diparingi GK. Bos. LBW Jelo Bos selalu di hati. Ada ngaji, mereka tuh ngaji gak leteng lagi. Ada juga para tuna leteng Mas. Ya Wilujeng dalu jana. Nggih wilujeng dalu. Nggih. Sanana lehu. Sampun ngaturaken tembang perdana dalam Gambang. acara campur sari. Nggih. Gambang kiwo. Gambang kiwa. Gambang kiwo. Nggih, ngaturaken sembah nuwun dumateng panjenengan Bapak Soidul Hajat ning acara dalu niki walimatul khitan. Oh gitan. Khitanan. Semoga anak yang digitan Menjadi anak yang soleh dan juga berguna bagi nusa dan bangsa. selamat Amin. menikmati Bentuk baru. Nah, ya iku. Ya, kata-kata itu ditandani dari dirimu sayang. Pun desain dikitan. Dipersilakan. Saged kita kasih kesempatan dulu. Dipersilakan buat Bapak Ibu Soibul Hajah. Niki dari Mbak Midul. Iya Mbak Midul minta bahtera cinta, ditunggu Mbak. Yuk monggo pripun? Panjenengan Bapak ingkang kagungan hajat. Gimana Bapak Ibu? Pripun Bapak Ibu? Kalau tidak ada silakan angkat tangan. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Betul-betul masih persiapan. Tasik dareng panas. Yuk kasih satu lagu malih. Apa itu? Om ini aku ada surat, dapat surat buahnya ini dibaca sekarang atau nanti? Monggo dibaca langsung nggak apa-apa. Yang pertama dari kami Mbah Kim. Mbah Kim. Wareng. Nyuwun niki wareng. Nyuwun gendeng lali janjine, mandap bojomu tak siliye. Nggih. Kalau gak ada diambil satu mawon. Satu mawon. Nggih, satu lagu mawon. Nggih, ini yang kedua. Beliau monggo, napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam seduluran sak salawase buat sapu seluruh Indonesia. Wow. Bla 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 yang diminta pundi niki. Lo kok gak ono lah. Oh niki sejuta cinta. Sejuta cinta. Yang ketiga. Yang ketiga ini dari Mas Firman Kedung Sumber. Yang diminta pria idaman. Pria idaman. Yang Siapa? sejuta cinta tadi dari Bapak Sogol. Nggih. Nggih monggo, Bung. Siapa dia? Tinggal melayani Anda. Yuk sejuta cinta dulu, monggo. Oke.
kasih Terima kasih sejuta cinta. sejuta cinta. Nggih Mas Yono. Sampai kehilangan kendali ya. Bu. Kehilangan sampean temenan no. Salah dirimu kan berkata-kata. Sampai melok senggak loh Mas gara-gara kendangnya nih gua. Sampai hilang. Hilang liriknya. Oke. Mangap tok kula. Sedudah sampun. Lagi paling mau napa? Lali janjine. Wonten lali janjine Mas Yono. Lali janjine. Monggo. Dalem. Nggih. Berdua. THC Audio. Oh. Ayo digoyang. Lali janjine la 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 Nggih, sembah nuwun Pak Jono. Sampun dilayani tembang lali janjine. Nggih mohon maaf untuk yang naik di atas panggung nih. Nggih Mas. Tadi sudah di Pemberitahuan nggih. Pemberitahuan selain dari Bapak Sahibul Hajah. Nggih ngapunten sangat. Oh niki perwakilan sampun izin. Sampun izin. Oh, Boleh. nggih. Tapi kita batasi Bapak nggih pun kata-kata. 4 nopo 3 ngoten mawon mangke digilir malih. Nah, kersane panggung niki mboten ngeruwel ngoten lho. Oh, nggih. Eman sakit. Dikasih dua-dua ngoten mawon Mas nggih. Boleh perwakilan nggih apa-apa tapi Dua-dua mawon. Oke, kalau Nah, sudah. saged kondusif ta mboten? Dua-dua mawon. Maka gantian satu lagu turun, kemudian ganti lagi gitu loh. Oke, aman? Aman. Dua-dua mawon. Mesakno iki lho Mas, ya Allah, iki lho wis wayu-wayu sing ndukur iki. Lek sampean beki lak yo gak ketok iki ya Mas ya. Heeh. Lek dibeki iki lak mboten ketinggal nggih Bu nggih. Jenengan ketinggal apa mboten Ibu? Bapak. Oh, mboten no. Ayo dua-dua sing manut. Dua mawon. Ayo ngono lek manut aku seneng. Nah, introduksi dari Abah Didik begitulah. Kalau sudah dikasih izin nggak apa-apa, tapi harus teratur dua-dua mawon. Next selanjutnya wonten apa niku wau tembangnya? Nggih. Wonten warung tenda niki bapaknya. Oh, warung Iya, tenda. nggih. Yang sudah dibaca di pending dulu. Nggih. Betul. Nggih, monggo yuk. Yuk. Warungnya diopong mari. Badis, Badis. Jalan-jalan ke gitu kan Mbak Nana. Iya Badis. Budi Wijaya paling mengkilat. Menggila.
Wow. Warung ngeteh. Warung tendo. Wis nggak pakai perkenalan. Semua sudah kenal. Sudah Pak. kenal. Sudah paham dirimu semua, satu persatu. nggih. Soalnya sudah diikuti setiap hari Om Sono. Biar gak memakan waktu dan waktu. Oke, betul sekali. Oke, setelah dilayani yang dari atas langsung requestnya tadi ada Batra Cinta juga ada. Napa malih niku wau? Enten apa? Pria idaman Pria apa? idaman. Wonten jambu alas. Jambu alas. Nggih, Bu. Nggih, mesake nek gak dilayani kok dinteni. Yuk, Nggih, yuk. Napa dulu? Yuk, Batra Cinta Mbak Midul. Iki lho bocahe. Yuk, monggo dulu, Bu. Yuk. Terima kasih. Nggih pripun Mas, kirang pinten Mas? Sik Mas. Sik Mas. Tasik aman. Mas, tasik wonten pinten Mas? Dua tasik lagi. aman. Dua Oke. lagi. Iki lho Mas, kari wong iki lho. Ha. Pripun? Wong iki lho. Nah. Nggih, monggo. Sebelahku ki ya. Heeh. Iki lek gantek kale mudun pokoke. Wong ngaten lah. Iki jek ana sisik kiwa, sisik tengen jek akeh Mas. Abad to iki. Nggih nah. Sorry Pak, kalau mboten kelihatan. Biar monggo Abah Parjo. Nggih, ini tadi ada yang diminta jambu alas. Oh. Jambu alas, setuju jambu alas? Jangan setuju. Oke. Wis pokoke nduk kene dintekno, oke? Lho, yang golek nek sesuk. Yuk monggo dikasih jambu alas. Wis sampean tok ae aja liya-liyane wis cukup pentok ae nduk kene, oke? Wis diramut arek 5 6 ya. Alas kapan maneh? Yo, yuk, ayo. Barongan moto beling rini otak tempeling. Barongan moto beling rini otak. Sumpah we janji arep sehidup semati. Salah sedih bareng-bareng dilakoni. Sing iku lho. Iya. Manis rasane. Agak boros. Sayang wes kadung tresno Asalae loro. sajroning ati aku lakon bisa duweni. Ayo apa? Ayo. Wayahe. Oh, slow Ayo, Bah. Surte ijo seketika kasa wes duwe bojo Nesor kontak kebayune aku duwe kramplek rawani nampon Sumpah ning batin yen kula jadi kawin ate gandeng ati ora bakal lolo ganti. Rumah Mas iya kok piye sumpah wis janji ngrambut rondo anak siji salah sedih bareng-bareng dilakoni rondo lo Mas. walase manis rasane Iya manis rasane. Manis rasane
dikena Mbak Nur kabeh ngono lho. Ayo tah. Ayo. Pun Mbah. Ayo wis ayo. Ojo nok menene nok. Wah. Kapan maneh musuh? Lah nggih, salah munggah lho Mas. Oh, Nah, Bapak lek reweng iki munggah tah. Jelas montong-montong. Iki no Nggih Mas. kesempatan tinggal satu lagu. Tinggal satu lagu. Tadi ada Pria Idaman. Terus napa yang di bawah situ ada napa mboten? Sampun betul boten. Berarti pun iku tok. Nggih itu Mbak. Lagi. Yuk, Drewong, Yuk. kino mangke pagi malih wonten acara bedayan. Bedayan serba Serba-serbi. serbi. Nggih alhamdulillah Mas niki Nggih. penontonnya nggih padat sangat sampai ten belakang nika nggih. Matur sembah nuwun Ibu Bapak. Nggih. Juga spesial kagem ingkang kagungan hajat no. Nggih Mas. Ngaturken sembah nuwun sanget. Nggih. Sampun ngrawakaken Budi Wijaya. Budi Wijaya. Teges nderek uri-uri kabudayan Jawi no nggih. Nggih, mugi-mugi rezekine yang punya hajat melimpah ruah Mas, matur Amin. nyambut Budi Wijaya nggih ya. Amin. Amin. Yuk mangga. Monggo Drewong. Pria. Nggih, tembang terakhir dalam acara campur sari. Nggih. Nggih. Ngapunten nggih no. Seperti Mas. biasa waktu ini kita batasi, kita bagi-bagi juga. Nggih, tapi nanti masih wonten bedayan serba serbi nggih Mas nggih. Nggih, malah kuwata rencange jenengan mangke. Yo nggih. Nggih, monggo yuk. Ayo Mas, sulinge Mas. Rangga Budi Wijaya. As.
kelingan marang sliramu wong bagus. Kaya rinucit rucit jroning atiku. Zaman mien-miene aku katon nopo, saiki nek aku iki katon nopo. Dek semono sliramu nate prasetyo, bunga susah dilakoni nganti tuwa. Aku ora guna yen sliramu citra ninggal kromo milih karo wanita liya. Janjane iki mau salah sapa, kok nganti sliramu mangkatake tresno. Ora nyono atiku uga ora kira yen saiki sliraku pianget nelongso. Wong bagus mong aweling kumreng sliramu, aja tega waso putra putrimu. Aku ora guna popo turku jiwa, wis tak trimo pasrah karo sing kumoso. Wis tak trimo pasrah karo sing kumoso. Budi Wijaya Jose. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.